aku karo para kadang pengarawit abdi bisa ketemu karo Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Tuku ciring menyang Solo Mas Gareng panjang yuswa. Amin. Wis pokoke sehat, rezekine lumintu, berkah banyu mili, mulya sak turun-turune. Ora mung pitung turunan ning sak turun-turune. Bab rezeki kula mboten muluk-muluk rezeki ingkang kula suwun sehat jasmani lan rohani Mas. Oh nggih, niku sing baku kok Mas. Dadi arep sugih dhuwit ya ta blek kedua, nek awake ora sehat ya malah mung kukur-kukur ning amben. Lara-laranen. Nggih, heeh. Niki mau nggih ajeng rada masuk angin Mas. Weh, usum udan tekodok dikei nggon dadan cedak kolam renang dadi yo kademen. Ya Allah kok ya. Lha jebule mriku niku enten kolam renange, Mas. Ah nek aku dadi sampean nyegur sisan malah penak nang awak enteng. Lha wong kena uape banyuwe kademen kok nyegur. Iya. Lah nggih ya Mas, wah dalem kok ibate kaya ngono ya Mas. Nggih niki sing diarani wah nggih wong niku sok luput saking gagasan panggraitane. Karep panjenengan pripun? Dugi mriki sowan dalemipun Ibu Sarmini nggih. Bu Samini. Samini. Wah, daerah niku wonten griya sing elok. Niki wole. Dopone niku kalih nyawa kula larang dopone lho Mas. Oh, kayune jati wutuh-wutuh. Luar biasa. Mila wong kuwi aja mung nyawang laire wae gampangane ra ngoten to Mas. Nggih. Nyawang kahanane ning yen pancen gelem diteliti malah ngedapi-dapi. Lah ki kula niku nggih sajek cumlek wiwit riyen nganti sakniki sowan teng tlatah desa keser-keser iki. Pisan wae. Non pisan. Keser karo keser-keser iki karepe wis beda gitu. Nek keser iki mbok menawa jeneng panggonane nek keser-keser kuwi keduren terus ora iso mlaku terus diseret kancane ngono. Lah nggih. Kaya medet, ayo. Lah nggih kula nu bola-bali sowan di wilayah Blora. Nggih. Ning wadene sowan wonten tlatah keser niku nggih lagi sepisan mergi ditimbali Ibu Samini sak keluarga besaripun. Mila niki nderek tepang Gladiwano, sawise mengkono iso manjing dadi sedulur lak ngoten ta. Nggih niki sing disuwun nggih dadi sedulur, dadi ora mung srawung babakan sing nanggap lan sing ditanggap ning niki srawunge nggih minangka sedulur tunggal bapa biyung ngoten niku. Nggih. Niki ketok tanggung jawabe sedulur sing tuwa, Mas. Mas Supri. Mas Supri kula yen ngaturi Mas Supri. Mas Supri niku ketok tanggung jawabe karo adi-adine lan ngetokke tandha bektine karo sing sepuh. Pancen bola-bali anak lanang niku gantine bapak. Nggih. Dadi sebagai imam keluarga sak pungkuripun bapak niku. Leres. Niki tanggung jawabipun Mas Supri pun wah luar biasa. Niki lak putra ragil sing dados manten to. Nggih, heeh. Lah kok ya jodhone iki adomen lho saka bukit dhuwur. Bukit tinggi. Ayo tinggi karo dhuwur lak padha ae to. Nek jeneng nggon kok aja diolah-alih malah bingung. Oh, ora tau piknik kok ngeyel Bukit Dhuwur kuwi wilayahe Sumatera Barat ibu kotane iki Jinglan. Padang. Ayo Padang Jinglan. Wes malah ngejudeke wong mikir ya. Wah, sampeyan ndongake apa romantene Mas Gareng? Nggih, yen kula nu perkara kepinteran, nggih. Niku genah awake dhewe kalah pinter, wong kabeh niku sarjana kok. Jenengan kepengin kula ndongake cekak aos napa sing dawa? Nek cekak aos dongane piye? Kula ndongake yen cekak aos singkat padat ndongake manten kaloron mung sak kalimat. Napa, Mas? Aja pegatan. Oh nggih, heeh. Didongakno werna-werna yen entek-entekane pegatan muspra mubajir. Leres. Ning yen donga sing dawa niki, donga sing dawa piye, Mas? Pendak kula ketemu manten anyar kula mesti njlentrehke bab rong bab niki. Rong bab sing sepisanan. Orang yang sudah menikah ijab kabul itu menjadi sebuah keluarga. Harus tahu arti keluarga. Ajeng majipuk per suku kata apa per huruf? Per suku kata.
keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Niku ga. Terus lupakan egoisme masing-masing. Ora kena menang-menangan dhewe, ora kena berperan penting dhewe, ora kena. Nggih, terus arahnya harus selalu positif termasuk dalam mencari rezeki. Terakhir gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Leres. Mula yang menggalih celengane pira ya ditanjakne kuwi gitu. Sesuai apa adanya. Niku keluarga. Terus bab yang kedua, rumah tangga. Apakah arti dari rumah tangga? Rumah tangga saya artikan dalam sisi spiritual. Nggih. Niku ruang untuk ibadah. Jadi nawa itu sejak omah-omah sejak ijab kabul nawa itune ibadah. Leres. Niku terus maha besar nilai ibadahnya wiwit ijab kabul nganti mangke kukuting donya niku sudah dihitung ibadah. Jadi maha besar ibadahnya. Niku terus tanggung jawabnya dunia akhirat. Oh nggih. Loh, jadi mboten ten mriki tok dituntut, besok ya dituntut tanggung jawabe. Terus terakhir garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula nu ngandani iso nek lakoni ora iso blas. Lho, ning sawise ngono ku ya mlebu ibadah. Nggih. Gitu. Ora panjenengan ki ora kok ngandani karo sapa-sapa, ning panjenengan kuwi tak anggap ngandani awake dhewe ning dimirengke wong akeh. Nggih, pancen. Pamrene nek sampean lali ana sing ngelingke ra ngoten to Mas. Nggih, mugi-mugi ngoten wong niku menungso nu ora iso luput saka lali kok. Oh, tenan. Wong bener kenane lali, wong pinter kenane luput ngoten niku. Nggih, niki bengi niki kula rada gelone siji. Gelane perkara apa? Wong senenge kaya ngene kok gelo iki lho. Lho, yen piyai sementen seneng kahanane seneng ning kula gelone niki mboten kepethuk Pak Bupati lho bengi niki. Lah nek ketemu Pak Bupati arep ngopo? Wah, jelas wong nika Pak Bupati kali kula ngeten kok. Oh iya. Ketemu mesti cair. Iya. Mula gandeng ngerti nek penyanyi kene ya Pak Bupati malah golek kesibukan liyane. Mboten wong kula ditimbali mriki pun alhamdulillah. Nggih, heeh Mas niki ujube seneng-seneng tirakatan. Piyai semene kae niku sing diarep-arep wah Mas Gareng iki kaya ngopo to? Isih urip apa ora? Paribasane ngoten nika. Ngertine kok mung nang YouTube wae. Sik omongmu sithik ning ora enak. Oh so piyai semene kok isih urip apa ora Mas Gareng? Lah wong tegese saking kangene karo panjenengan kok Mas Gareng. Ah saking kangene. Panjenengan ndongakne apa? Kagem Ibu Haja Samini ayo. Nggih, mugi-mugi Ibu tansah pinaringan sehat. Yuswa panjang, awet ingkang momong anak putu, ingkang bahkan ngreksa menjadi sumbernya para anak-anaknya. Leres. Kula dongake wah jan bejo-bejane ya Mas, anak sukses disekseni karo ibune niku wah jan nang ati iki rumangsa bombong. Jan niki sing cilik mentes tenan lho, apoteker niku mboten baen-baen lho Mas. Oh, saestu. Niku ibarate napa jenenge urip matine pasien niku teng apoteker jane. Oh nggih. Anggere ngoplos obat iki kleru bahaya. Nggih, heeh. Mula niku yen mboten bocah sing pinter tenan mboten iso dadi apoteker. Mula hebat ini. Tur ya Mbak Erna iki piyayine iki ramah. Oh, saestu. Jan wong jenenge Erna. Apakah arti dari kata Erna? Iki enak diajak ngobrol. Oke, terus ramah. Terus N iki apa le ngarani jenenge nikmati apa yang ada. Dadi ora neka-neka. Nggih. Terus arif dan bijaksana piyai. Niku mantene putri. Wah wong urung tepung aku lagi kepethuk ning transitan mau wis ngobrol ganyi. Oh iya ta? Heeh. Nggih. Terus niku nek sing putri sing kakung saiki asmane Mas Rio. Ayo. Erki riang hatinya mendapatkan Mbak Erna. Oh iya seneng atine. Entuk sing diantu-antu kok. Terus inilah jodohnya Mbak Erna. Oh iya. Bener. Terus terakhir orang tua
agama dan negara merestui menjadi suaminya Mbak Erna. Amin, amin ya. Wah, wis nimbali Mas Garing iki ora bakal gelo kok. Wis perkara keluarga, perkara jeneng wis diunceki. Saiki aku njaluk tulung oncek ana tembung keser. Yo. Panggonane, ayo. Ayo, aku terus terang yen keser nganggo huruf E iki aku angkat tangan. Oh. Angel lho. Ning yen berdasarkan ilmu bahasa ora ana huruf kok E, sing ana E. Niku ilmu bahasa utawa Indonesia. Nah, nek Jawa ki mesti ana layare. Iki ora ana layare mergo ora ana bioskope. Oh, dadi kok bioskop. Lah iya. Karepe iki apa? Lah ya aku nganggone E. Oh nggih, dadi per huruf apa per suku kata? Per huruf. Oh iya. Wong pinter kok. Iya. K. Kang kagungan kersa panjenenganipun Ibu Samini, Bu Hajah Samini. Nggih. Terus E. Wadene kersane bengi iki mantu. Terus S sing didhawuhake Mbak Erna. Terus E enek tontonane wayang kulit dalange Ki Bayu Aji. Terakhir R rame wong ana garenge kok. Ya. Masa aja ketut garenge. Wah, aku kira-kira dina mbok limpekke. Ora. Aku ki mbah aku ki. Wah ning tenan kula ki anggere wis nyangek kok ora ditutke Mas Garing iki rasaku kok kaya seneng. Lah dadi maneh. Ora piye ta? Gelo kok seneng. Gelo ya. Ya gelo ya seneng. Oh, njaluk tak tinggal berliburan apa piye? Ora. Nek Mas Garing iki tanggung jawab. Aku yang wis metu sadisku ngono lho kowe. Aja. Lah ya nek metu ledise ngono kuwi. Sadis. Mula ya bengi iki ujupe lek-lekan tirakatan gamelan wayang didhawuhi nggawa saka Solo. Dasare kawimbuh waranggana yang sedang naik daun dan selamanya akan menjadi mengukir nama harumnya. Apa ora ana transportasi liya to? Lah piye ta? Waranggana kok naik daun apa ora ana to becak, apa sepeda? Ngeten lho Mas, kata naik daun itu kan kiasan. Godhong iki sepira to kekuatane? Nggih ta? Nggih. Mula nek diarani naik daun iki aja anu rumangsa bangga ngoten iki lho nek dawuh para pinggir sepuh. Daun itu tidak mempunyai kekuatan apa. Berarti kalau lengah waktu-waktu bisa jatuh. Nah, nggih. Jadi bahasane naik. Harus menjaga keeksistensi apa kuwi? Apa kuwi? Ya keeksistensinya. Nah, ya wis ngono. Aku ora ngono ora mbok benerke ta. Aku jane megah basa bener-bener saiki. Mila nggo ayo diaturi sik. Niki Mbak Elisa sing wis kepareng lenggah. Nggih. Ya. Nggih. Diaturi pinarak rene Nduk ning kiwa kotak kene iki. Monggo, Mbak. Mangga. Jebul kae Mas Gareng. Nun. Piyayi kuwi nek ayu lahir batine. Pripun, Mas? Iku disawang saka lahire wae utawa gandare wae wis merbawani. Betul. Jadi tidak ada kata apa sing jenenge cangkokan atau kamuflase. Apa meneh nganggo kebaya sing luwese kaya ngono. Kuwi durung engko nek ngendika kuwi mesti surasane utawa bahasane Jawa alus kepenak dirungokke. Nadyan alus ning joget wis ngetokke otot. Lah iya. Lah iki lho ketok otote nang jaba. Kuwi payah to. Oh, payah to. Coba mang bageke Mas, gen saya ketok merbawani. Ya ndelok piyayi ngayogja. Oh, iya ngayu Jakarta ki. Nyuwun sewu mboten nami deksura menawi kepareng badhe nyuwun pirsa keng asma sinten? Nggih, nderek tepang Gladiwano, ke gulang tepong sedanten kemawon ingkang rawuh wonten dalu menika. Nami kula Elisa Orcharus Alaso. Mas, Piye? iki salah le nyetel rekaman. Kok sik to? Kok nyetel iki live kok rekaman piye to? Lah Iki asli. Lho kok suarane koyo ngono? Loh, lah kok aku ya Kowe tau ngrungokke kae lah, hiasan ning akuarium. apa? Blekuduk. Water pump. Sik to. Wis ndarep padake water pump iki lho. Lah piteno. Anu apa jenenge?
Awakmu. Nggih. Awak kula niku sandase mboten. Angel lho niku awake tok. Nek awake kula mboten ngomong, mboten matur napa-napa. Awakmu sak ndase. Kuwi jenenge sapa? Nggih. Derek Gulang Tepung Geladiwanu. Niki wau kula sampun derek tepangan kalih sederek ingkang rawuh. Jane ngomong apa to bocah iki? Nah, kalian setretek kok sederek. Lah kok kuku ya ngono kok. Kula derek tepang kalian setretek. Dadi teteke iki ditepang. Ora. Pangapunten nggih Biong. Nggih. Nggih niki sagete ngendikanipun mature ngaten niki. Anu sik. Anu, kowe mbok omong cara menungso wae piye? Lah kula nggih menungso niki cara menungso kados pundi? Tulung sing cetok. Kowe lah derek tepang kalian setretek. Jejer kethek niku kumaha lho, kuwi genang lho. Jejer kethek ora kethek. Tok aku ki mau genake kuwi kok apa kleru. Aku balik gedeng agar kepethuk sinden. Kula baleni. Ya dibalik. Anu diperjelas nggih, Mbok. Ayo awake dhewe ngrungokne sing tenanan iki. Ayo dirungokne tenan. Kula ngaturaken katur setretek jejer ketek. Kula nderek niki wau. Kene iki kowe upama ora ayu ngono tak buang laut. Kowe kula setitik. Ora setetek. Sederek kok sederek. Kuwi sukarepe wis beda meneh kare. Ngene iki marake bingung sinden turunan company yo ngene iki lho. Sik. Sebelum awake dhewe iki dialog luwih panjang. Ya anu tak nderek tepung sik karo Mbak Elisa. Ben ya iki ngerti. Kene kowe sing tunggal rumpun ngono. Sik to. Tunggal rumpun nggih Biong, sugeng dalu. Biong canggih. Nggih, sugeng dalu. Mengke sing Mbak kula niku nek ngrungokke basa jenengan basa Jawa iki kok sajake kok kaya kanelan. Anu panjenengan iki asli dari mana to? Nggih, bapakku niku seko Toli-Toli, Mbok Cange. Nggih. Seko Toli-Toli. Seko Toli-Toli. Dadi kudu anu aja disambung. Aja disambung nganggo let. Seko Toli-Toli, aja seko Toli-Toli. Nggih, niku. Aja nganti lho kok malah Kok malah dicethake. Oh, saka Toli-Toli. Nggih, leres. Leres aja ora nganggo leres. Terus iki bapak, ibu. Ibu seko Lambelu. Lambemu dhewe kok. Lambelu, Pakde. Bukan lambemu dhewe, Lambelu. Lambel kok kowe takoni omahe ibumu kok lambek-lambeke wong tuwa. Kula namung jawab apa wontenipun. Kowe wis sing tunggal sak rumpun anu. Kula namung jewok apa mau? Jawab. Napa wontenipun? Napa wontenipun? Bukan jewok. Cewek tahu lho aku cewek itu. Aku nganggo pampers. Lah ora ketok ya. Anu Lambelu. Iya. Lambelu ki wilayah ngendi sing cetha Lambelu karo Toli-Toli mono? Menika Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah menika. Sulawesi Tengah. Nggih, menika nggih kathah. Tiang Jawinipun nggih kathah. Betul. Lah aku ngene berarti kalau sudah tahu asal usulmu jadi memaklumi apa yang kamu ucapkan itu jadi apa tidak jelas saya memaklumi. Ting paling tidak kamu sudah berusaha untuk berbahasa Jawa. Matur sembah nuwun. Saged nyertos manah kula ngaten lho. Perasaan kula, utek kula nggih kemut-kemut. Injih. Yo anu pikiran kula. Inggih pikiran kula. Oke, jenengmu sapa, Nduk? Ben ditepung piye iki? Ditepung nggih. Ditepung supaya kental kabeh. Kok malah kental. Nggih, kula Elisa Orcarus Alaso sederek. Ngerti ra? Elisa Orcarus Alaso. Alaso iki masjid kok. Alaso. Apa Elisa Orcarus Alaso.
Arcarus Alaso. Ngene wae Elisa wae. Lah iya ngaten lah wau. Nyuwun jangkep. Gampang wong nanggap barang gampang. Ya Elisa ngaten mawon. Terus saiki ning kene domisilimu ning ndi? Wonten Ngayogyakarta Hadiningrat. Lho kene yo Yogya lho. Jogja. Jogja kemawon. Heeh, Yogjane penere ngendi? Mbok menawa aku dolan Yogya iso dolan ning omahmu. Nggih peneripun. Bener ora pener. Bener. Peneripun Demak Ijo. Demak Ijo. Demak ki kene. Iya. Pati. Iya. Demak Kudus Pati. Kok ning Yogya? Demak Ijo, pakai ijo. Demak ki ora ijo, Demak iki kabupaten. Nek ora ijo aja di Demak. Oh iya. Demak ijo ki nggon. Ana ki enek jenenge ngono lho. Tempat. Oh, Demak Ijo Ngayogyakarta. Iya, leres benjang nggih menawi wonten Yogyakarta binarak nggih. Aku disuguh apa nduk yen rono? Nggih, sak wonten-wontenipun nek cah kos nggih wonten intip. Apa? Intip. Arep gaglak intip tekan omahmu. Niku intip niku cara mudah untuk makan praktis. Ya ning untune entek kono intip lho yo. Ya dijur sik, lah. dijur. Nah, kanggo banyu dilebokke selan. Sonde. Kowe seneng di kok. sonde. Kowe jane arep nyuguh apa nginfus? Lah piye ta? Wong wedi kanu iki tak takon tenan. Ngono aku. Elisa ning Iya di sini loh, nenten wonten mriki. Iki ora jeneng ngayawara ning aku kepengin ngerti kowe dalam rangka apa kowe ning Ngayogyakarta kuwi. Kula sinau budaya Jawa. Utamanipun babakan wayang ringgit wacucol. Wacucol. Wacu nggih niku. Wayang kulit. Yen wacucol dadi watu tok. Wacucal. Ya. Tegese kowe ajar dalan. Nggih leres. Lajeng rumiyin derekaken almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih menyinau babakan wayang lan entertainment seperti ini. Ya. Ngerti ora yo ora buraku. Mboten. Mbok gandeng Yayu tak yoni. Alhamdulillah Mbak Elisa sudah sampai sini. Mbak Elisa arep ndongaaken napa karo mantene? Kula nderek mangayu bagya. Anggenipun Polokrama. Kok iso Polokrama piye? Polokrama. Yen iki kowe tak benerke sing bosok. Lah piye? Polokrama kok Bolokrama. Kupinge bosok. Ora patek krungu kok ya. Ayo Kartomarma piye? Kok Kartomarma. Derek mangayu bagya, betul kan? Anggenipun Polokrama Mbak Erna kalian Udario. Oke, Mas Udario. Iya, Mas Udario. Mas apa udah sih? Mas ki cara kene kono udah. Iya, kan dari Sumatera Barat kan. Kula nderek memuji mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Boten namung kaken-kaken nenen-nenen nggih, biasanipun doanya itu cuman kaken-kaken nenen-nenen. Cuman itu. Dumugi puputeng Yoswa salami-laminyo. Kakek nenek iki wong wis kurang ajar tenan iki wis tuwek barang. Kaki nini ngono wae. Ya. Ngene kene ajan gak digenake. Kene. Sing yo ngemak. Iya. Sing kowe sak turunan kono kan. Apa? Kaki nini ora. Kaki nini ora kaki nanan. Oh ya. Ya aku dengar-dengar MC itu kan. Iya, kakek itu kaken. Ninen. Kaken lan ninen. Mana bisa kayak gitu? Kakek itu kan kaken. Berarti kalau nenek itu yo nenen. Kakek nenen. Bener loh. Iso gitu kan. Kowe jare iki melu sapa? Wes mbok karo Wong kok bingung wong. Ya wis pokoke niku wae. Wis. Nggih. Aku anggere karo wong wedok ayu kalah. Iya.
Ya. Kowe sing paling bener sak donya kowe. Ngapunten menawi kata lepat nyuwun anggunging samudera pangaksomi. Samudra pangaksomi. Samujero. Injih. Ya maaf lah Pak De, sebisa-bisanya gitu. Samudra ora sarung jero. Ya, samudra pangaksomi. Pangaksomi. Iya. Ya, pokoknya yang didoakan itu langgeng. Utamanipun yang jadi yang dicintai jadi jodohnya sampai akhir hayat. Kalian katur Ibu Sumini, mugi-mugi berkah anggenipun gelar wayang napa ringgit burwa dalu menika berkah barokah. Pertanyaane iki Bu Sumini mudeng ra iki omongane niki. Mudeng ya. Pakai bahasa Indonesia aja gimana? Ya, bahasa Indonesia. Pakai bahasa Indonesia enggak apa-apa. Kalau pakai bahasa Indonesia. Atau pakai bahasa Padang aja gimana? Pakai bahasa Minang. Jangan nanti kalau bahasa Padang mungkin banyak yang tidak mudeng. Khusus untuk temanten laki-laki yang bahasa Padang. Coba mungkin akan laki-laki mudeng, ayo. Ya. Luruilah jalan Payakumbah, pabelok jalan Kayu Jati, dimaati indak karuswah awak tajkicuah ayam dan lapeh. Lho kok nyanyi to bocah iki? Urutan jeneng lagu. Bener ya, itu bahasa Minang. Lah kok gare kok padake ayam dilepehi kebangetan. Ayam dilapo. Iya. Oh, kowe mau urutan lagu Pak ya. Kok tak kira bener aku pasar kundang Mas Rio bener iki kata-kata ngene iki. Ya terkira ya itulah sebisa-bisa saya capek-capek nggih. Kita belajar berbagai macam budaya. Ya apa? Tembungmu apa? Capet-capet. Capet. Saiso-isone. Jadi ojo cawet-cawet. Benten lagi. Capet-capet kok cawet. Beda lagi tuh. Ya Wah, capek-capet. itu tenan upama ora ana hukum tak nikah tenan. Nggih niki paring caos panglipur ya Pak Bayu. Nggih. Ya anu Mas, itulah khasanah budaya. Tapi paling tidak kita menghargai bahwasanya dia anak Sulawesi yang mau mempelajari budaya khususnya Jawa. Leres. Mergo budaya kuwi alat pemersatu bangsa. Amin. Aku tak nyuwun langgam sik. Engko kanggo mantene. Nggih. Kaya ngene iki mbok kon nembang. Ha iya no. Omong ora cetha kok nembang. Ya kabeh aja dianu to, aja disepeleki. Pelok barang. Aku nyuwun dadi ati. Dadi ati dibawani sik. Maka aku tak kepengin krungu bawane Mbak Elisa niku ya ngomong. Nggih. Maka gegarane wong akrami ngoten kan Mbak. Aku tak nyuwun nyampil kuwi wae. Pol-pole ya gegarane apa kakapi. Wong aja nyepelekke to. Iya, jangan gitu, jangan. Ini didenger dulu, didengerin dulu. Denger kok denger. Ya wis sabar. Ya Mbak, moga Mbak Elisa. Gegerane Bapak Ibu, tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Nanti dulu. Sik kok aja tuh tak breksone sik nggo rekaman bocah iki mesti. Rekaman apa? Lip sing ora Les tenan kok lip sing piye? Lip sing apa? Tak dokok ngendi kasete? Coba dilikono. Ra eneng. engko mbok gembol. Ayo, piye? Tentu menilai bahwasanya dia itu anak yang pinter. Orang mung pinter nek kula ning cerdas. Ya cerdas ya pinter. Karena apa? Di dunia entertain
dia bisa menciptakan sebuah karakter tersendiri. Nggih. Yo, iki kene iki marake dagangan laris lan payu yo ngene iki. Iya. Wah, nomor HP-mu piro? Lah, kan langsung HP. Mau apa? Dipakai apa? Arep tak jak online nang. Apa weh? Nesu. TikToker sanyar nesu. Kayak nyima apa deh? Bendino leh, aku nanti jeli. Apa dikeprok HP-ne nek jelek? Oh, HP karo siji yo. Ya Mbak Elisa, lanjut. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel tan kena tinumbas harta wong ki angger duwe karisma, duwe perbawa, duwe pengaruh. Begitu nembang lagi bawa lho, segone metu. Ayo, Sing nek nyaret swara ngrejekeni ya ngono kuwi. Nah, swara ngerjekeni. Wah, padha karo Mas Garing pas metu joget wah jan wis laron iki kabeh iki padha mimik-mimik iki do metu kabeh. Oh, ki nganu kok cuci mulut tok. Yo, dadi ati yo. Iya, Mbak, langgape monggo diaturke. Dadi ati. Monggo Mbak Elisa. Gali sing kaya ngapa mengyatane galakan satrene angger gentrong nyasane malah bangun
iki? Iki kaya entuk tombo sing marake waras wiris nyawa lan raga ya ngene iki. Nggih. Wis, macles kaya siniran toya es macles. Lah iya, pancen kudu di es ben awet. Lah iya, Mangsamu mayit to. ora ning awak ki gen seger. Ning anu Mbak Elisa, kula niku jenengan nembang ngono kuwi aku ya ikut prihatin. Sebabe Ane Mbak Elisa ki menghibur untuk temanten baru. Leres. Apakah Mbak Elisa tidak ingin piye to rasane esuk piye dadi manten apa ora duwe ndak kepinginan ndak rabi apa piye no jane? Nah, kuwi sing selama ini menjadi pertanyaan dan pemikiran saya mantek mumet gledek tekan kene. Piye? Tadi katanya apa? Gegarane wong akrami dudu bonro, dudu rupa. Amung ati pawitane. Cekelane wong seneng ora bondo ora rupa, mung ati sing dienggo modal. Nah, itu pertama. Lah aku wis ketemu wong bener ati pawitane wis seneng. Ning wetone ra jodoh tiba padu piye? Aku kudu piye? Sik kok tiba padu piye to? Lah itu loh, orang Jawa itu ada padu pekat besti. Kesek-kesek. Kowe lak kowe pedomamu Jawa apa Wis padu karo besti iki ngopo? Tembungmu besti aja padu. Padu besti kok sik tembungmu kok sik kowe ya oke iki aku seneng iki seneng. Paham kan? Dadi hitungan Jawa kowe karo pacangamu mau tibone apa itu ada bines besti apa besti? Padu pekat, ada ratu, ada jodoh, ada apa itu? Aja golek ratu, kenci wae apa? Jodoh pati lungguh. Lah itu. Ngene. Kalau tiba padu gitu terus piye? Tak lanjutke yen kowe nggunakake tembung Jawa ya engko sama dengane kudu tembung Jawa. Ya. Ingat, di tembung Jawa ana kata-kata kodrat kuwi iso diwiradati. Apa itu artinya kodrat? Tegese yen kowe ana tulisan kowe tibone padu iso diwiradati diusahakan. Oh gitu. Harus berusaha semuanya berjalan baik dengan usaha dan doa. Oh. Sing baku kowe iki niat duwe bojo apa ora? Yen pancen niat aku siap. Walah. Siap apa? Siap apa? Nyekseni. Kira mel. Lah ya moga-moga ndak ketemu karo jodone. Amin pembaik. Kene akeh juragan kayu jati. Selirane basa apa to, Mbak Elisa? Anu selirane apa, Mbak Elisa? Nek pengen duwe bojo selirane apa? Selera aku seneng bagus sih. Oh, bagus. ya berarti sing elek-elek minggir, ayo minggir. Terus anu, bangsa pengusaha apa seniman apa aktor apa piye? Ya, aku seneng nek cara seniman ki pengendang ngono lho. Apa? Pengendang. Oh, remuk kowe. Lah ngopo sih? Pengendang itu tukang ngeplak kendang kowe bedino keplaki ngene terus kowe. Lah piye karo sing model? Kowe golek tukang son ki lho. Bedino kowe seneng didik-didik terus kowe. Bagus dia sama tukang son. Diplintiri terus kene lho karo tukang son kowe. Oh, ya aja lah nek tukang son lah. Aku pengen sing rada. Aja pilih-pilih kabeh semende kersaning Kang Anyipta Jagat. Yen pancen wis pastine kowe engko ketemu jodone pasti akan ketemu yang terbaik buat kamu. Oh iya, amin. Iya, yang penting tanggung jawab. Ya, perbaikan pendidikan Mbak Elisa ini apa ini? Baru menempuh pendidikan apa sudah selesai? Kula nembe disertasi S3. S3. Disertasi. Jika apa? Pertengahan. Apa? Mendet kajian budaya. Mendet. Nggih. Kowe iso medet kajian budaya. Medet itu Kang Isan ini. Mendet kajian budaya. Bapak Ibu ingkang kagungan putra Joko Legan menika S3 calon S3 menawi badhe doktor menawi badhe pun pundhut mantu pun niki mboten buang segalanya. Iya, apa ora ngedap sing lanang. Aku sing wedok wis dokter. Minimal aku ya golek ya rada apa ya kalau di sini kan banyak yang usaha kayu jati gitu kan. Aku pengen sing rada munggah derajate. Apa? Ini pengusaha godong. Usaha ki piye to? Naik. Pengusaha kayu jati kok kalah karo pengusaha godhong iki lho. Lah dheweke menek lho. Nah, munggah godhong lak luwih dhuwur. Dhuwur godhonge karo kayune. Golekno to, Pak De. Pengusaha godhong. Sing salah iki sing ngejak. Lah apa? Sindan koplak dijak.
Ya gitu loh. Ya, Pengen jelas aku. Wong pengusaha kayu jati iki wis usahane wis ampuh. Lah kok pengusaha godhong. Tapi tidak apa-apa. Kalau memang itu satu jodohmu ya diterima. Ya, wis pendonganipun pengestunipun awon. Mau Mbak Elisa sing nembang saiki ganti Mas Gareng sing nembang. Ya. Lah aku wis polah lho. Alah, suarane iki Ayo, kudu Pak dipamerke. De. Kok Mbak Elisa mah lho, di pas nggon pas jaipong ya joget karo ya nyuwara. Iso luwes ora bingung kok lho. Nadianto piyai Sulawesi lho, ora hebat. Oh, aku lu Sulawesi, aku Sulawakayu. Ora, yo. Monggo, Pak De. Paling melok aku nyuwun dandang gula Sidowasih, Mas Gareng gandrung Mbak Elisa. Oke. Ose kok kowe arep bedhok pitik lho. Lah jare kon gandrung. Lah yo nek yo piye carane dilus sing apik. Maka Aku ki karo wedok, karo bojoku ora tau ngelus-ngelus kok langsung bek. Ngono lho. terus mesti kalah ya. Heeh. Dhisik wedok. Sing kon ngrangkuli sapa kusik. Sabar. Jare kon ngerayu. Yo ngrayune ora usah dirangkul. Iya, Yo, datangnya yo. cinta dari mata. Dan rembulan. Arta gitu kok. Aku ku lho, geger kowe cah iki yo. Pamintaku. Hihi. Nimasidase. Wah, iki nom tua itu nom. Wah, barabir mati. Ana, ayo. Ora rabi ra paten. Ora mati larane dadi sehat meneh kaya cah nom meneh. Alah telek. Ora. Wong Mary ngono. Kowe kate kepengin roman karo Elisa iki aku tak dalan kowe gareng. Ora. Genteran apa piye? Ora. Aku yo moh duwite sentek. Yo, mano. Ora usah disemak kaya amatir wae. Ya. Hatut runtut tansah reruntungan. Kok beda ya? Apa? Nggak ada getaran gitu loh. Oh, Aku nggak merasa kesetrum atau merasa ora ono getaran. Iya, Ayo piye? ngene ngenteni tronton liwat kok lak geter kabeh. Ya dirasakan to, Mbak. Ya, ono alon-alon ngene tak- dinikmati. Iya, tak rasake. Wis Cuk. enake kuwi, wis Iya. merem diangen-angen dianggep wae kuwi wong bagus banget. Iya. Ngono wis barang ketan kaya bokong dicet ning kuwi kok bakal ketok bagus. Kowe kurang gawean to. Ngapa to? Bokong kok mbok cet iki apa to? Ayo, entuke. Kebangetan elek ngono lho. Anu, Ing sarina sawah ngene ayo digandrung dirayu sik. aja mlayu-mlayu aja ndono-ndono mengko malah konangan lho Konangan piye? konangan karo wong akeh lak dadi aku isin ngatasi Ora aku gelem tanggung jawab upama konangan ngono ora gelem aku tanggung. ki jane wong isinan Ora kang ngene-ngene. Kok malah di padha wedoke. aku latah Elisa moro maju rene Pripun kacang Mas? kacang atom Kula damelke endok, gorengke endok. Ah, kuwi Kersa. gelem arep dipangani entong. Gelem. Kersa. Arep digorengke entong kuwi endok Endok. kok endok Nggih. Oh, endok. Kula damelke, kula gorengke endok nggih. ya Matane siji napa loro? matamu dhewe iki Kok sik to, kok sik aja nesu. lah aku dimata-matake iki Telur mata sapi kae Niku. lho. oh aku trimo mata satu Oh, setunggal mawon. Iya. Oh, nggih kula damelke mengke kula gorengake. Kowe pilih digorengke telur mata sapi apa digorengke telur sapi? Ye. apa ana to roman telecon Ayo. adatan kinggang sarambut ayo rada maju Majeng pundi? ah Mriko, majeng? majeng kok majeng Majeng. aku malah kaya wong picek mbok tuntun
Lho, iki cara destro rastro. Aku sing nyuruh, aja kowe sing nderek. Jare kuwi omong sithik ra penak iki. Cara Dresta Rastra jare. Lah ya ora karek anu picik to. Ayo. Di kan Mbak Elisa, coba digandeng yang benar tangannya Mas Gareng. Lo gandeng nggih. Nah, coba digandeng dari sana diajak jalan. Jalan ya Mas ya. Mbak Elisa? Nggih. Itu harga berapa kemarin? Niki kalau wingi pajeng 5 juta. Ora nembang ra paten. Ayo, aja nesu ta. Lamun ado cakete ngati, dasata mula tidak ase tuhu. Ayo. Ampun Aja ngono to. Yo. Ampun ngambek to saya. Lamun. Ampun ngambek nggih. Lamun. Alah, ya sing kuat to saya. Kok aja nemplek-nemplek bojoku nonton streaming lho. Yen cedhak tansah mulat sida asih Karep ning ndi? Golek nggon. Oh ya kabeh rame wong wayangan kok. Lah ya makane balik rene neh wae. Nang gendenge lho nek kene to. Masamu tekek kowe romanok ning gendeng. Ayo. Pindha mimi lan mintuna. Nano. Ayo nimas barengan tepi awajib. Wah ora ngajeni tenan bocah iki. Piye to ngapa ta nek apa to? Bang ngotot itu turu lho. Saking apik suarane. Jamil. Wah, Sawang aku. Ana wong Roman kok tinggal turu. ya ora mungkin nek kuwi. Saking apik. Jamil lho. Teki kok Jamil. Jamil Suteki. Ayo, Nano. Situasi Nyuwun nyampil dandang gula Sidwasih, aku tak nyuwun langgame Lestari lagune. Ya. Sing ngasut Elisa. Yo Mbak Elisa kok Oh, apa meneh nek ora Mbak Elisa. Pamrih tresnane manten lanang manten wadon gen terus selamanya. Amin. Kesinambungan Nggih. Lestari. Yo diaturke, monggo diaturke. Yo.
2 lagu berturut-turut. Wah, bocah kok ora duang blas. Lah ngapa Mas? Pawaan apik, pasuryan ya becik, suarane ya enak, tur ya pinter. Ah iya no, mesti to ya. Sik tambah siji jane. Apa ta? Ayu, pawaan apik, pinter, Terus gampang diapusi. ya aja nek kuwi. Aku sih tak golek sing gampang diapusi kok. Gampang dihapusi sing kendang daftar sik ngono ayo. Oh ya bener. Ora wani dhek nek kene ra wani apa-apa dhek. Wah. Mulai ya bener panjenengane keluarga besar Ibu Sami ini nimbali Mbak Elisa iki wis cucuk. Ayo jelas niku cetha pun cetha nggih. Ayo Mbak Dita karo Mbak Rizky ayo rene ngadeg ngejaki Mas Gareng. Ya putaran turun. Yo yo. Mas, piye? ternyata cawe wedok saiki iki tipis-tipis ya. Lah piye ta? Kaya kertas HVS. Malah gampang pakon-pakonane. Lah ya tapi yang terpenting bukan pawaning sehat jasmani dan rohani. Betul. Mas Gareng ning tengah. Oh, oke. Iki ana sing ngersake caping Gunung Jengleng, yo ning tak menyurake, dimenyurake ya. Oke. Slidro, menyurak. Ayo. Kecil. Mangga, yo. Siji lalat loro ngatasi ora tak deloke kaya apa. Saku ki mbok sa-RT lho tak tataki. Iya. Sing penting Iya. cocok karo atine. Sapa sih milih? Manut. Sing gedhe dhuwur apa sing sedengan? Aku apa-apa kolu kok Mas ini kok. Sampeyan menang milih sing ndi? Aku tak sing Nah, kuwi ya. sinden kok kaya tower ya. Ya ora, bojo kenyek kaya. Gedhi dhuwur. Nggih. Pawan. Kula tak ngetes Bos, cilik ngeten iki jenglengane krasa napa mboten? Coba jajal sik, ora mung gleleng, sing penting jagung bakarane. Mesti gosonge ayo. Iya. Ayo. Ayo, Pak. Saben bengi Jelas ora kuat iki. Lah ngapa ta? Ambune fresh care. Kok sik wong kuwi ben kuat mergo melek wengi kok perkara fresh care. Lah ki nyedot fresh care iso mawon. kok fresh care to Pak De? Wong permen kok. Oh iya ya. Ayo. Fresh care dikeki latin lho. Nano. Awas. Kok sik to, sik ngematke kok. Ya nek dimatke kesuwen wis lak turu. Oh iya iya sak anake tangi ya. Iya. Iya. Hoi. Mbak Rizky, panjenengan nyuwara lancar jengleng penak nyo iki jatah 100. Matur nuwun Pak Bayu. Ini. Iya. Genti, Dita. Nan. Yen mamajang mong karo jana. Awas. Kene Baik. Ya. Wah, kok malah mlayu piye? piye, De? Diserang sing wedok ngono kuwi kesempatan sing lanang nyerang. Wah Pak De, ora. penak jengleng aku apa Mbak Dita? Kok aku wae. Ah. Karo ditawane nono. Ora apa-apa, Mas. Ora aku anggere musuh iki bateraiku cepet drop. Ora apa-apa. Paling musuh mung parut karo layah. Parut karo layah apa? Oh bocah ganase kok ngono. Ya Mbak Dita, iki jatah ini. Makasih. Biasane cukup mawar siji lho. Ya. Oh kowe entuk mawar siji kuwi.
Lah iki sing dijegleng, lah sing jegleng di. Oke, ayo jegleng. Osek wangun kata-kata. Nggon jegleng pas iki. Oh, oke. Ayo. Oke. Ya, Mbak Rizky. Kembang Nane wae weton gunung ora muni kok njaluk 100. Wes ora sawi. Ora muni kok njaluk 100 iki lho. ora iso. Wah, JGN. Apa kuwi? Jingan. Aja nesu. Badhe kencan riyen to. Pak nesu ki apa? Ana kancane gue dhewe 100 ra. Wah sing digawe sing bedhoke jenenge nandak diceluk jiman. Ayo. Oh kancane golek dhewe 100 ora dicukup. Ayo. Ayo Dit. satu. Ayo. Pacit. Kok sik iki dijegleng. Oh iya. 100 ya. Ya 100. Oke, muni cok jegleng yo. Pacitan sarwi Jegleng seru cok. Ayo. Yuk. Bareng cok, yuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, 100. Jos. Ayo. Pokoke Tandane tasik kuat, De. Oh, aku ki angger 100 ya kuat. Wong jenenge rejeki. awas yo. Rizky. Ayo. Ayo. Awas. Apa? Kok blong? Pengen dijegleng. Heeh. Jengleng ki kuncine kendang karo bedhug. Heeh. Sing kendang kei 50, sing bedhug kei 50, engko mesti jeleng. Ayo. Oh iya. Ayo. Aku bodoh. Ayo. Ayo. Nah, sing kendang kei 50, sing bedhug kei 50 mesti muni. Kele. Kowe turu tak. Kene. Ya, 50. Ayo. Tak jelek. Ayo, kene. Parian sik diselani sik sadurunge jegleng. Parian. Ayo, nano neno. Wiwit saka Mbak Fahmi, ayo. Piye? Parian sik. Ayo Mbak Fahmi, nano neno. Wit kluwe Wit kluwe neng pinggir sawah. nang pinggir sawah. Temanten kalih. Temanten kalih. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Ayo jejere Mbak Suci. Nano neno, ayo. Tuku reng, Tuku reng, tuku santen, tuku santen. lek gareng, Lek gareng. moto duiten. Yo ora to. Amin. Uripate wibirku kok, ayo. Yo, sik, Dini, yo Din. Neno. Ayo. Ngapunten Mas, konfirmasi Rin, Bu Sartini. Bu, kok sik to. Pun Bu Samini. Nah, makanya kula konfirmasi Rin. Ya wis. Ngapunten nggih, Bu. Nggih. Yo sapa? Dah, Marian. Sinau nari. Sinau nari. Ning kutha Blora. Ning kutha Blora. Bu Samini. Heeh, bener. Mugi panjang yuswa. Amin. Yo lek dar. Ayo. Bagiane lek dar iki. Dar nyanyi dar. Jupuk krikil. Badar sini iki juga apa mau juga apa? Krikil. Wah. Ben. Budak ngono. Wah. Ben syukur. Wah, tak belani. Mbak Dar sini nek parian ngono kuwi, senengane aja diselan-selani. Oh, Mas Gareng iki ora ngerti ya Pak Dar ya. Mbuh. Kok ora. Betari Durga kok parian. Jupuk krikil. Lah iya ngoten nek jupuk Keliru barang. Oh sik to. Ayo. Aku jika Bayu.
Wis selak lali ya. Ayo jiko bawang. Tawantem itu. Lah piye to? Pinje. Jupuk krikil. Jiko krikil. Kliru bawang. Oh ya, terus Joko kendil. Saiki mayang. Ujar ae. Aku mulai aku. Ora ngerti adi kendil kok. Kendil. Cocok. Bagus. Ayo Mbak Elisa, ayo. Ayo. Mangan sego. Ana uponya. Alah, Uponya apa? Uponya. Iya kan? Mangan sego terus ditonyo. Uponya. Yo. Nggih, uponya garing elik. Yeah. Ayo. Terus Ibu Samini Pak Supriyanto sak keluarga. Nggih. Pinaringan panjang yuswa rezeki. Pinaringan lancar sak laminya. amin. Piye ngono kuwi? Aku wis ora iso omong. Ya ampun, ora iso omong to. Ya Allah kok diterapi nek ora iso omong. Aku ora tenan, aku arep parian dhewe kok. Yo. Parian barang miring. Coba kaya apa nek Pak Mas Garing parikan kaya apa coba? Diciwit, Wah cilik men terus suarane. Diciwit. melentung gedhi. Terus Aku mau duit saiki ndi? Jare- Aku duitku saton. jare pengen dijenggleng. Jenggleng niku urusane kendang karo beduk. Lah iya. Ya wes, ayo iki jenggleng. Nano, yo. Ya, Rizky. 100. Mana sudan Genti Dita. Sape. Rizky. Ya. Nanti Apa nih? jeglenge. Walah. Jalur jenggleng iki mau. Iya. Bariki. Ayo. Yo Dita. Bariki siap sih. Ah. Misoa. Ya. Misoa. Itu baru pres. Kita Bali awas jenggleng. Awas iki yo. Alhamdulillah. Nika dipun paringi oleh-oleh. Jelegi. Balik ke duite. Jelegi. Lah iki 50 napa? Ora gelem jegleng. Lah wis waktune entek gong salah kok jenggleng. Wah, mafia dihapusi kiri pasar. Ah, matur nuwun, kula entuk bebungah oleh-oleh khas. Itu buah karepmu ora karepmu. Ya aja nesu to. Sing entuk kowe aku ora dikeki ya. Iki anek loro. Oh, iya. Timah sini. Nah, sini. Iki saking Giri Manis Purwasari Bluro. Kono. Anek loro, nggih. Ah. Siji dingge Bu Bayu, Mbak Silvi. Ayo. Sing siji nggo Mas Bayu ya. Mas Gareng saking panitia. Pres. Kabeh kuwi rezeki. Kae mau digo Bu Bayu karo Pak Bayu. iki tak keke bapake Bayu. Engko tak kirimke Panom Surata. Wong tuwa diapusi. Lho, entuk hadiah kok digawa Mbak Elisa lho. Jalur piala lho. Aja ki digosok metu jime lho. Kok nek digosok Mas Gareng balik lho yo ayo. Balik.
Wis langgame. Ora itu oleh-oleh kelangan di 100. Ya Mbak Risi. Jejer wong ayu rumah sau jejer penyakit. Ya. Joget halus, ayo. Ngetes nyendang nih. Lampu ngene iki lho. Aku rumangsa ora diajeni. Piye to? Aku ki nadyan kok ngene iki ya gedhe tuwa senior. Rumangsa apa? Iki lho joget kendangane di kowe timbangane ning kene topo wirang mending aku tak usaha dhewe. Apa? Ora, wong aja nesu kendangan apik kaya ngono dijogeti penak. Jogeti penak piye diblokke terus kok. Ayo ndang iki lho, mumpung enek lampune apik lho mainane. Kaya ning nggon room 1 2 3. Ya. Astagfirullahaladzim. Ayo. Aku gedeng aku ora tau ngomong. Aku langsung kok. Mburi kelir ngene iki lho. Ayo. Do bubar kan. Yo, lanjut. Ayo. Bablas Tiro Mas Gersa. Ayo. Saiki
diaturke tapi gunung. Engko lagu liyane tak aturke ning Patet Songo gara-gara sing ngombe Jakate. Engko dawuh, Mas. Bakune kabeh karepen padha kecekele. Nggih.